Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing Bapak. Adik-adik yang cantik. Kula lan encang-encang badhe nyuwun wekdal panjenengan kangge wawancara. Nggih, barang napa? Kangge tugas saking Ibu Guru saged nggih. Nggih, Bu Guru sinten? Bu Dwi, Pak. Bu Dewi yang Nggih. cerita itu ya. Nggih. Sinten namine panjenengan? Nami kula Suntara niki Sri kula namine Suyanti. Nggih. Menapa bahan-bahan kangge sekul pecel? Kacang, lombok, uyah, gula. Nggih. Sing ketiga, ting pundi biasane panjenengan damel sekul pecel? Damele ten griya nek gilingaken wonten pasar Menganti. Nggih. Wit kapan panjenengan damel sekul pecel? Sekol pecel niki kula kali istri kula niki ndamel sampun sekawan tahun. Nggih. Kepriye panjenengan sadean sekul pecel? Pundi? Kados pundi panjenengan? Kula sadean sekol pecel wonten kantin. Niki sampun dados kesepakatan nek sekol pecel niku regine pinten, Mas? Sedaya regine 7.000 pun kesepakatan sedaya penjaga kantin niki petugas kantin. Nggih. Kados pundi panjenengan saged damel sekul pecel? Kula damel sekol pecel niki sampun turun temurun saking ibu. Margi ibu kula niku nggih sadean tapi ten warung wonten dalem. Terus ditularaken teng kula kalih bojo kula niki sehingga kula kalian bojo kula niki sakniki saged damel sekol pecel viral. Nggih. Nuwun Bapak sampun ngasikake waktune nggih. Nggih, mugi-mugi panjenengan berprestasi selama ini. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.